Ana. Arep mie apa? Oh, toh. Hah? Teh apa? Teh? Teh. Arep. Arep. Engko ora seneng teh. Oh ya kopi wae kopi. Teh pahit, kopi pahit. Kopi pahit bae. Doyan pahit. Pahit. Wah, ini ora enak ya. Ah iya. Lah ya apa? Campuri apa kopi? Susu apa? Susu tok wae. Pengen susu apa? Manut le ngenehi wong dine iki manut. Ya aku kan manut carane bojo iki manut bojo njaluke apa ngono lho, tak lan. Sik penting ki mari ngelake. Susu putih? Putih. Siji apa loro? Lah apa? Lho maksudnya segelas apa rong gelas kok? Lah iya Kudune iki lho. segelas apa rong gelas siji wong loro. Wiwitane Saiki nek njaluk lagu iki do liwat WA. Iya. Anjir nggih. dadine ra ono piye, Pak? Ora ana apa-apane. Ayo ning nek Pak Ganevo mau ora wis maringi Kowe Olisa. iki sampun ya wau. Liyane aku Ya tekati edolke HP-ne. dolke HP-ne piye? HP jenengan. Dem no lah. Karo kedep dadine wangun. Piye? Ngendarani Kang Seni. Kok kejet-kejet barang. Iya. Ana istilah kejet-kejet. Lah apa nek ngono kuwi apa? Ya sak karepmu nok watone kowe bahagia ngono kok. Wah ayan. Heh? Ayan. Ayo ayan ya karena ayan jantan. Anderek sang pake Priya bagus. Piye toh? Lah kowe ngene iki ngopo? Lah ya tak ibaratke priya bagus ngono lho. Malah aku ya kok nyet- malah arek nubruk aku. Ora nubruk bentok rangkul ngono. Lah ya men aku wae sing ngobah aku kowe meneng wae. Wah, nek monoton. Lah ya piye? Aku ya obah no. Ya meng ya ora ketang sithik obah ya. Lah iya to. Ah iya. ya mengko gentenan aku sik sing Kok ngobah. darani semaput. Kene ke Piye, Cak? wis tak hati-hati no kowe kemana? Lah piye? Gawe brahala. Lah aku kan nembang tak ibaratke ngono lho. Lah lelumban ra ono sawahe sat nggo wayangan ngene kok. Wah. Bagus. Oh bagus kok pecicilan lho. Kok mandek ngono. Aisyah mempeng kok mandek. Kang olah bu daya. Oleh ndumuk ora to iki? Nah, tak enten-enteni ra ndumuk-ndumuk. Lah kok nek dikasoske piye? Mas. Gulu kumburi punuk kene mak grek-grek. Ngapa kok mburi kuno kok greg-greg? Bayangke wis dicekel ning durung. Mak greg-greg ngono ta? Sensitif kok kowe soal. Heeh. Madras. Sawan menyang. Ndumuk ya? Heh? Ndumuk. Heeh. Kota gede. Kok lamet apa lho? Kok sik to, mek didumuk kok cangkepe. Ngono kok. Hah? Tuh rasane ngelak. Ambek mie. Heeh, mbok mie. Modar ora we. Tawani Tin. Ngelak ta? Heeh. Mie. Ana. Arep mie apa? Oh, toh. Hah? Teh apa? Teh? Teh. Arep. Arep. Engko ora seneng teh. Oh ya kopi wae kopi. Teh pahit, kopi pahit. Kopi pahit bae. Doyan pahit. Pahit. Wah, ini ora enak ya. Ah iya. Lah ya apa? Campuri apa kopi? Susu apa? Rasa dicampuri Mas nek kuwi. Lah apa? Maksudnya piye? Susu tok wae. Sing coklat apa sing Putih. Ah iya. Sing hewani. Oh, sing hewani. Kok hewani? Apa ta? Maksudnya Maksudnya sing hewani iki berarti Kuwi lho susu kemasan ono. Susu wedhus. Wedhus ya ono. Wong aku njak cempe kok. Lah piye to ngewohke pengen susu apa? Manut le ngenehi wong dine iki manut. Ya aku kan manut
carane bojo iki manut bojo njaluke apa ngono lho, tak Sik penting ki mari ngelake. Susu putih? Putih. Siji apa loro? Lah ngopo? Lho maksudnya segelas porong gelas kok. Lah iya Kudune iki lho. segelas porong gelas siji wong loro. Ana nek siji sanglir. Sangir iki piye? Anglir kok siji. Sanglir iki junjing. Wah. Apa tuh? Aku sesuk gemang nek rotatin. Lah ngopo ta? Ah ngapa? Aku mulai dodonekke bojoku Mulai piye? Kok saya bubral to Pak kowe. Ayo. Lah, Bojoku ki apik. Lah saiki kowe iki ngartekno sangir ki apa? Wong iki kata-kata kabeh wong ora ngerti. Sanglir ki apa? Sanglir ki kon siji jen. Oh. Junjing. Kene jonjeng ki. Nek nang aku jonjing lho, sanglir iki. Ora padha karo. Oh ya wis nek nggonmu cara kene dhewe-dhewe. Cara ngono aku Nek nggonmu jonjing. jonjing. Nek ngonamu? Sanglir. Lah ya apa? Ayo jonjing. Kene padha lho. Apa padha njakur dialeke dhewe-dhewe kok. Ayo nok. Waduh. Sowan menyang Jonjing. kutha gedhe. Plek bojoku tenan nek nyindan. Apa suarane? Ya ora. Masa sih? Halus bojoku nek. Halus nyindan. apa bojomu sikile gedhe cilik kok. Sanglir. Wis suarane Mas niku mboten gedhe cilik sikile ning suarane jan halus nek bojoku. Oh suarane to tak kira nek muni plek bojoku ki padha rutati. Ora tak kon nembang po nyanyi halus nek. Oh iya. Ora iso muni. Ramuni. Teneh piye nek ramuni? Ayo kur ngeses. Karang jak jonjeng e. Patuk nak. Nggih. Ora dompe dhewe mulane kok. Lah? Apa? Ya ora iso. Hah? Oh nyapa Piye to? Tegese rong gelas ku mau lho aja dompe dhewe. Ngrembug Senake apa? kan? Ngrembug apa? Eh? Aku watuk. Heeh. Terus Mula aja Aja. dompe dhewe. apa nih? Es. Es gosrok. Aku ra seneng es lho. Marai pilek to? Ah. Oh, ya. Pilek nek kok Kalimate. siji jonjeng. Wis to ora anu. Oh ya. Dagelan kok sing nganggo bahan es gosok. Saiki wis ra jaman ya es gos. Iki ayo tegese sing durung ngerti ben do ngerti. Oh iya panganan biyen ki es gosok. Pangan biyen ki es gosok nganggo tape lho. Wah, nak banget nganggo roti kasur. Roti apa? Roti apa? kasur kotak-kotak juga, Mas. Roti tawar. Beda. Pir roti kasur. Kasur nek biyen. Artine tenan cak raine kebak kapuk. Hah? Mangan es kok raine kebak kapuk. Adi pepe. Pepe nek garinge ora rata dadi jonjeng. Hah. Terus kayak, Nduk. Bendera terus kayun-yun. Ya, bendera terus kayu ya. Ayo Yun. Selendang kuning. Kang saking. Kang, kok teles to iki gigere? Hah? Kok teles? Mula aja medun-medun kono wae. Lah kon demok ngendi? Kok terus wae? Oh, lah aku ngombe mau kebablasan. Edan. Masa wetah kok nang geger lho. Umume ngombe ya wetah nang ngarep ora nang Kowe geger. tak kandha jare mau dionek kelesek ompong. Heeh. Kok tak tileki kok mutak nang geger kok gak ngene ta. Ngombe. Kok gak ngamu utang. Apa? Ora apa-apa. Aku ndak ora wetah. Mutah dadi mah ora jonjing kok. Wong ngompong ngombe rak kene nyemberet memburi. Ora. Selendang kuning kang saking
Arep demok neh apa nak? Karepe ya kan demok endi tak demok wis. Wis ora, wis ora. Hah? Wis ora ya enek. Ya ini njuk ngapa? Anake dorong turu. Kenteni Njuk apa memang nembang kok ngenteni anake do turu. Anake turu ben ra kerinan sesuk le sekolah, Mas. Nah iya. Anakku kuwi. Kok didemok tin nggo nglega-lega. Lah ya tak tawani kon demok sing endi tak demok. Arek ditawani dhek ra gelem langsung tok demok nggon moto yo ora apa-apa. Temen ngopi ya Ora apa-apa nganggo garan anu gampang kuwi lho, Tin. Ya ben meletes. Njur keloro-loro ora. Ale ra lara kepiye? Moto kok di tak pijeti apa piye? Nah, itu Pijeti namanya nganu lho. pengertian itu. Tak pijeti matane. Mau rasa nggo moto mah. Lah piye to mbane didumukan mending dipijet. Ya wis sak karepmu Tin, sak karepmu aku. Aku nek wong wedok ki manut kok. Ya madhep rene. Aduh. Tak pijet ya. Merem. Adek. Aku nek merem kleru. Asline ndumuk aku lho. Kleru. Kan aku melek. Le melek sapa? Aku. Oh berarti le ndumuk kowe. Aku tak merem ya. Merem. Kok Mas? Nek merem ki ya anteng no. Oh, walah kok apa-apa kleru to ya. Ya ora apa, iki itake wong tuwa entuk bojo nom ki ning ladeni kangelan. Kangelan. Oh. Akhire kok ora iso turu sewengi dhek ora piye-piye. Lah ngapa? Amripate kok kau banteng kan. Suara kurang permana. Katarak. Suara kok katarak. Wah, ora permono. Ning. Piye? Ganti nyandak kuping. Lah ya wong suara kok katarak ki piye? Iya wis kayak muni selak do ditunggu suaramu je kok. Mah ora Ya mula atos meneng wae. wae. Ning wasis ngungrum. Nek joget pinter lho Din wi lulusan. Iya, Jane ora lulusan seni dagelan ning seni tari. Nah, enggak. Oh. Nek gandeng tari ra tau payu terus dagelan. Tak ora kuwi jare tari ra tau payu terus rada kentir terus ndagel iki. Heeh. Tur kuwi turut pasar sik kok, Mas biyen. Turut pasar sik. Turut pasar sik piye? Lah ku joget kuwi biyen. Oh. Karo nggawe cek-ceknya no. Ora nggonku kok icik-icik. Lah apa? Gah aku nek nganggo icik-icik barang. Lah apa? Terbang. Piye? Terbang dan menari. Jauh tinggi ke tempat kau berada. Oh, ayo. Iki termasuk gandrungan iki termasuk. Asih ana iki soalnya ra iso tembang Jawa kok. Rasa Jawa. Aku urip suwe ning Berlin sakle. Oh. Berlin ki ngendi? Maryam. Kok Maryam? Maryam Berlina. Berlin kok Maryam Berlin. Negara ngendi ngono e? Tak kira negara ngendi? Jerman. Oh, ngerti. Jerman? Heeh. Kono, luar negeri kono. Tuh, Lah ngendi? nang jaba kekancingan, Dok. Yo. Suara kurang permana. Kok aku baleni Kok meneh kok apa iki? Lah kok mana aku lali lho. Pancen nek andum katresnan. Kuwi dadi nglalekke sekabeh. Mas, lah piye? Nek lali ngono mbok dielingke to. Tak ilingke. Iya. Ngelak apa? Ya aku dielingke jajal kowe duwe apa? Duwe apa? Aku kabeh sarwa mik Mik piye? kopi mik. Terus? Nyo mik sik. Masa kan ngombe mik? Ya kene ben ra kleru kene. Anu tekan ngono nggodhian. Anggung marang bendara Dia Sulistya pijer ngincangake alis. ya Nginceng alis. Terus no sesideman.
becik luwih becik patenan timbang iki ngopo isih? Ben ra ngantuk, Mas. Oh iya. Heeh. liwat kincanging alis
sembah nuwun. Sun. Semangat. Semangat tok keringet nek iki. Tok keringet.